Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkahipun Gusti Allah ingkang maha welas lan asih, mugi tansah memayungono wonten ing papan meniku satemah saged hanungginaken cipta rasa budi karsa lan karya. Kula nuwun para sesepuh pinisepuh ingkang saestu mahambek satu budi miwah pantes sinudarsana. Sagung tamu kakung sato putri ingkang sadaya sinubagya ing pakurmatan. Sasampunipun para tamu kepareng rawuh sarta lenggah kanthi wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa reridu. Langkung rumiyin sumangga swawihan netepi reh darmaning wajib. Kanthi sesarengan mujukaken hagenging panuwun syukur ingkang datanpa pepindhan. Kunjuk wonten ngarsa dalem Sang Maheswara inggih Gusti Allah ingkang mengku pangawaos. Bilih amung krana lumintuning berkah sarta pangayomanipun satemah panjenengan sadaya lan kula saged makam paling wisma pahargyan menika kanthi kinalisaken saking Rupida lan Sampikala. Dene sadaya palimirma ingkang sampun karentahaken menika sumangga sesarenganipun tampih ing pangajap. Mugi hamung hayu hayem lan hayom kang pinanggih. Para tamu kakung sarta putri ingkang sadaya winanting pakurmatan. Hatur nuwun bilih ngri kalenggan menika kadidi mangsaning ari pinilih Selasa Pon kaping 29 November warsa 2016. Ingkang minanting pakurmatan Bapak Sutaryo sekalian garwa ibu kami kepareng hanetepi reh darmaning asepuh mahargya wangsulipun atmaja ingkang nama pun Bagus Agusta Andrianto ingkang sampun kepareng hanambut silaning akrami kalian pun Roro Sulistyorini atmajanipun Bapak Sugito Ibu Mami ingkang pidaleming salaman pablengan matisi limrah winastan tata cara ngunduh mantu wonten rancangan ing tata cara ingkang sampun dinakit dening pamonging pahargyan tinata kanthi pratelan mekaten. Lambahing tata cara kaprawakan kanthi ngaturi penganten besan sarta pengarak wonten ing panti patengken. Dene sasampunipun penganten sapengarak parung rawuh ing madyaning pahargyan tumuli katindakaken tata cara hatur pasrah sarta panampining penganten. Purna tata cara pasrah panampi penganten tumuli paringan pangestu dening Rama Ibu ingkang rinakit ing tata cara maringi unjukan tirta wening tumuli binayong ing krobongan satata kasuwunaken jurung pandunganipun sagung tamu kanthi kapahargya ing wanci siang menika. Para tamu kakung sato putri hatur pambagir harja katindakaken sasampunipun tata cara maringaken pangestu purna. Dene wekdal tinamtu tumuli katindakaken tata cara purnaning pahargyan. Inggih sinasmitan kanthi bedolan penganten satata ing papan piniji.
Mekaten para tamu, rancanganing tata cara pahargyan ngunduh mantu ing wanci siang menika mugi handados nunia. Mugi sawiring gati purwa madya lan wasana. Wiwitan tengan dumugi ning pungkasan. Gusti Allah kang maha wicaksana tansah paring pangayoman. Ingkang menika mugi kaskecakno anggenipun nglajengaken lelenggahan kanthi suka mangun suka. Sinambi hangrantu babaring kaperluan ing wanci siang menika. Nuwun.
Para tamu kakung Sato Putri ingkang sadaya winantu ing suku Basuki. Sasampunipun penganten sapengarak kepareng satata ing papan piniji. Daya-daya katindakaken tata cara hatur pasrah ing penganten. Dene sarayaning bisran ingkang kabiji hangaturaken ingkang winantu ing pakurmatan Bapa Joko Iswanto. Satata ing samukawis kalampanipun hatur pasrah kasuman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Kepareng matur kunjuk panjenengan para pinisepuh, sesepuh ingkang satu dar pinundi, para tamu kakung saputri kang wonten saking pakurmatan. Mligi kunjuk nyanipun Bapak TS Sugiyarto Broto Sumarto ingkang winantu ing saking pakurmatan. Kepareng mriki kula kami minangka sulatus nyaminipun Bapak Sugito sekalian Ibu minggaipun sakutra kala wangsa kepareng kula matur wonten diwajari kalenggahan samenika. Namun saderengipun dong lajengaken aturaken kadang monggo sangang kula telepon tansah ngaturaken rasa panuwun syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Injawis saking peparingipun mabiten pentekaning pantan karahmatan katitik wonten ing kalenggan samenika kula telah panjenengan tasihipun kepaken ngempal manunggil wonten ing papan panjenengan mikandi manggih kawilujengan sedayanipun. Mangkatur ingkang salajengipun kunjunganipun Bapak TS Sugiyarto ingkang winantu saking pakurmatan. Kepareng mriki kula ingkang minangka tetuaning rombongan sulatus sakenipun Bapak Sugito sekalian Ibu minggaipun sakutra kalawangsa ingkang kesepisan ngaturaken pakabaran kawilujengan bilih melampah kula saking dusun Salamat Desa Pablengan njawis saking piket anugraha Allah Subhanahu wa taala sajurung pamuji saking danipun para pinisepuh anggen kula melampah sak rombongan ngantos dumugi papan parkir mriki tansah minanggih kawilujengan sak margi-margi sangga saged sowan wonten asanipun Bapak Sutaryo sekalian ingkang hamagugati. Atur ingkang kalihipun atur salam taklim saking nyanipun Bapak Sugito sekalian Ibu. Mugi katur nyanipun Bapak Saudara sekalian kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep atur ingkang ketiganipun. Bilih piswan kula sarombongan sabarya ageng parang kula nderekaken nyanipun Bapak Sugito sekalian Ibu. Wonten ing titiwan ciri kalenggahan samenika kepareng hanglangarapaken putra temanten kekalih ingkang peparab panjenenganipun Bagus Agusta Andrianto ingkang sampun kepareng sinatu krami kamyanipun Tihayu Roro Sulistyarini wonten ing titiwan ciri kalenggahan dinten menika kepareng kula sowanaken kula aturaken so kula pasrahaken kunjuk nyanipun Bapak Sutaryo sekalian Ibu linantar Bapak TS Sugiyarto ingkang winantu ing saking pakurmatan. Mboten katalumpan Bapak Sugito sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Mbok bilih rikala dinten Senin Pahing sira katimasa 28 November warsa 2016 anggenipun kepareng Hamisuda putra temanten kekalih mbok bilih wonten kekirangan sakalapatanipun nyanipun Bapak Sugito sekalian Ibu tansah mawantu-wantu lumutri samudra pangasami. Kanthi pangajap wonten dipunjiri kalenggan dinten menika mugi disantapaken kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Panggulawentahipun wonten ing papan mriki kalaburaken kanjenenganipun Bapak Saudara sekalian, mbok pilih wonten ing dusun Salaman, insyaallah tresnanipun Bapak Sugito sekalian Ibu miyipun sakutra kala bangsa. Mangkaten salajengipun kanjenenganipun Bapak TS Sugiyarto ingkang winantu saking pakurmatan, mbok pilih wonten ing kalenggan samenika kula sabarya ageng saking keluarga ageng Bapak Sugito sekalian Ibu. Anggenipun sowan ngabiyantara wonten ing papan mriki, mbok bilih wonten kekirangan sakalapatanipun. Saha mbok bilih damel putri-putri danipun Bapak Saudara sekalian. Kula sak rombongan tansah mawantu-wantu ageng samudra pangasami, semugi sedaya kalapatan kula sak rombongan. Mugi saged dipun paringi pangapunten wonten titipan jiri kalenggan dinten menika. Pindah lampah kalih damel ingkang kula matur
mbok bilih sak paripurnaning tata adicara wonten ing kalingan samenika sampun keparang paripurna. Kula ingkang minangka tetuaning rombongan saking wisata mantek kalih Sule atur sampun Bapak Sukito sekalian Ibu, kula nyuwun pamit lumengser saking papan mriki namung tunggu pamuji saking para bini sepuh, para sesepuh para tamu sedayanipun. Mugi mlampah kula wangsul wonten dusun Salaman Desa Pablengan Kecamatan Matesih tansah pinaringan wilujeng sak margi-margi saged pinanggih keluarga kanthi manggih kawilujengan sedayanipun. Bapak Sukiyarto ingkang minati saking pakurmatan, mbok bilih cakap semanten angka saged kula matur. Kula ingkang minangka sulatenipun Bapak Sukito sekalian Ibu, kula nggono kathah kalepatan saha tandang-tanduk kula ingkang boten mari penggalih panjenengan, kula tansah mawantu-wantu ageng samudra pangasami. Kanthi panutuping atur, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegadan para tamu, hatur pasreng pengantin sampun kalisanaken dening Bapak Joko Iswanto kanthi wilujeng. Salajengipun tumuli katampi dening Bapak TS Sugiyarto Broto Sumarto. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawilujengan. Mugi berkah dalem Gusti tansah kaselera sagung para tamu. Kula nuwun nyanipun Bapak Joko Iswanto ing kalenggahan menika kepareng silih salira saking nyanipun Bapak Sukito sekalian garwa ingkang winantu ing pakurmatan. Kanthi linambaran raos handaping manah saha agunging pakurmatan kula wonten ngarsa panjenengan keparenga kula ingkang kapiji ngarsa saking nyanipun Bapak Sutaryo sekalian Ibu kinen hanampi menapa ingkang dados pangandikan pasrah saking panjenengan. Ingkang kanthi menika mugi keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan. Saksampunipun panjenengan dalasan kula sami-sami amanggih wilujeng. Sumangga sesarengan kula dherekaken. Meminta sih wilasanipun Gusti ingkang Maha Mirah lan Muasih. Mugi sedaya palimirma sih nugraha ingkang sampun katepedhakaken menika sesarengan kita tampi mugi-mugi damel tentreming swasana paridyaning wanci siang menika satemah namung hayu hayem lan hayom ingkang sami pinanggih. Murakan nyatur langkung ngemiyin keparenga ngaturaken pambagyaarja wilujeng menggah rawuh panjenengan sakadang boten kesupen ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pami wonten kersa panjenengan. Bilih panjenengan sampun kasembadaning karya nyowanaken penganten sekalian. Sepisan malih ngaturaken agenging panuwun. Salajengipun salam taklim saking nyanipun Bapak Sukito keparenga kula tampi mangke badhe kula aturaken. Kepara dawah sami-sami. Semantena salam taklim saking nyanipun Bapak Sutaryo sekalian garwa. Katur wonten ngarsanipun Bapak Sukito sekalian sumrambahing para keluarga. Sinartan Budyastawa mugi yuwana ingkang sami pinanggih. Salajengipun Bapak Joko Iswanto ingkang supamanggih rahayu. Kala wingi nyanipun Bapak Sutaryo sekalian garwa menapa dene para pangombiyong. Sampun kepareng hanjenengi anggenipun kagungan kersa Bapak Sukito. Ingkang kanthi menika ing wanci ingkang prayogi menika keparenga lumantar kula Bapak Sutaryo sekalian garwa ngaturaken agenging panuwun. Malah-malah sowan kula sak pangombiyong sinubagya-bagya kebaing pakurmatan ingkang menika saestu dadosaken bingah katariman manah. Salajengipun
wigatos sing panampi kula sedaya pangandikan pasrah saking panjenengan kepareng kula tampi. Purnaning panampi menika mangke penganten sekalian badhe kabargya anut tata cara ingkang sampun pinaken. Salajengipun jumbuh kalian pamundhut panjenengan ing muni bilih penganten sekalian ngaten taksih mbetahaken panggula wentah ingkang kanthi menika Bapa Sutaryo sekalian garwa namung sendikana ninggih ngalampahi semantena kanthi handaping manah nyuwun gungan wonten ngarsanipun Bapa Suto sekalian garwa. Mbok bilih penganten sekalian cumondhok wonten ing salaman ngemuti temanten sekalian ngaten taksih betahaken kathah sesarepan. Kanthi menika sampun ngantos tida sawang tumuleh tansah paringa kali sesulang kali damar tumrap penganten sekalian murih widadaning lekas sidaning panuju kanthi mboten asing lar dumateng sedaya ing kautamen satemah saestu saged ambabar wiji ingkang utami ingkang awatak luhuring budi. Mekaten Bapak Joko Eswanto ingkang saged kula aturaken menggah panampi kula. Menawi mangke purnaning bargian panjenengan ngersakaken kundur kula namung saged nderekaken wilujeng kundur. Mugi-mugi panjenengan sakadang dumugi dalem panjenengan saged pinanggih kalian keluarga kanthi amanggih wilujeng. Kiranging Subasita menapa dene pangarakiting basa anggen kula nampi kula nyuwun pangapunten pinangka pungkasing atur kula rahayu ingkang sami pinanggih winantu ing Suporno nuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pununaning tata cara hatur pasrah sata panampining penganten. Penganten sekalian tumuli kaparingan pangestu dening Rama Sarta Ibu. Ingkang rinakit ing tata cara ngalungaken sekal mlati linunci sarta maringaken unjukan tirta wening. Kumiring lampah kapiyarsa ketawang Ibu Pertiwi pelok 6 sumengga. Para tamu kakung sata putri ingkang sadaya sinebagi ing pakurmatan. Ing wanci menika Bapa Sutaryo kepareng maringaken pangestu dumateng penganten sarimpit. Kanthi maringaken unjukan tirta wening. Wonten ing tata cara menika mengko pasemon sarta suka pimut dumateng penganten. Bilih lampan gesang menika dumados saking padang peten bungah susah agal lan alus. Mugi sasampunipun hanambut silaning agrami sageta hanampi kanthi weninging penggalih inggih manah ingkang dewasa. Kula inggih kaparingan pangestu ingkang rinakit ing tata cara maringaken sekar mladi rinunci. Mirit saking gandhanipun ingkang arum mengkupas semut. Mugi penganten sasampunipun hanambut silaning agrami sageta hantuk memanising gesang inggih krana tansah ngudi rumkuncaraning asmaning kulawarga. Ing satemah sageta gampil ing saliring pambudidaya. Penganten Gya Binaya ing sasana rinenggaya dampara pinangun. Pinahargya kanthi prasaja ing wanci siang menika kasuwunaken jurung pandunganipun sagung tamu ingkang sampun kepareng rawuh.
Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katenteman miwa kasarasan awit senugraning Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah kasarira dumateng sakumbara rawuh lumebering dumateng kula pribadi. Katur panjenengan para wini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang ket pinundi satu kula bekteni kunjuk katur panjenengan para lenggah sinedahan kakung sapa putri ingkang winantu sagunging makurmatan. Sederingipun kula ngaturaken wilujeng siang, wilujeng rawuh, wilujeng pepanggihan sarangan kata-kata pamet budaya Jawi campur sari Areva Musik Hore Entertainment pingking saking Karangwuni Karangmojo tasih madu Karanganyar Tentram. Areva Musik parang dipun pangarsani panjenengan Dimas Arif Setiawan siang ngelenggahan saestu Areva parang marasuhan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami awit kepareng mundi dawuh ingkang amegugati panjenengan Bapak Sutaryo ibu kami pidalem ing padekahan merangkang matesih Karanganyar Tentram. Lekasing sedya panjenengan Bapak Sutaryo sekalian ibu siang ngelenggahan pareng netepi darmaning Raya Sepuh ngunduh temanten putra kakung Bagus Agusta Andrianto ingkang sampun kepareng jinatu krama reknaning ayu Sulistyo Rini putra istri panjenengan Bapak Sugito Ibu Marni pidalem saking Salaman Pablengan Matese Karanganyar Tentram. Mugi tansah manggira ayu wilujeng tinebina panggoda pangrencana cinaketna nugraha ingkang agung. Allahumma amin. Tan kantun sowan prakanca Areva Musik siang ngelenggahan rinenggan triwiduwate ingkang badhe kepareng caos sekolah libur setunggal mbaka setunggal kula tepangaken kawiwitan pesinden ingkang berbobot piyambak wonten Mbak Ayu Menuk Lestari Alaska Polokarto Alas Karet Karanganyar Tentram wonten Diajeng Leli ingkang wekasan wingking saking Solo wonten Diajeng Ajeng Maharani derek Gladiwano sarengan prakanca Areva Musik kula piyambak pun Bagong Glondor Suseno Dukuh Mekonang Mojolaban Sukoharjo Makmur lenggah tamu ngambali atur ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelenggahan kanthi mardu mardikane penggalih sawilujeng miyarasaken prakanca Areva Musik Hore. Salam pambuka prakanca Areva Musik Hore katur.
itu